Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innaradatillah wa bisyafaati rasulillah wa bikin solihah wa ila jami'i man hadara filatul majlis lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du, anapun ing dalem sause basmalah, hamdalah, sholawat lan salam nalikane sing aran kitab niki mantun maos basmalah setelah membaca bismillah, membaca hamdalah, alhamdulillah, membaca sholawat dan salam. Ini kemarin ada info nek sing gak iso basa Jawa blas ngono nggih. Dipaksakan kita harus berbahasa Indonesia itu sing ruwet. Ruwetnya kula sing mboten patek iso. Dadi ngeten, niki gaduh-gaduh mawon sing paling penak. Nggih ta? Ya kadang ya aku nek iso bahasa Indonesia no, nek ra iso ya Jawa, ben jenengan rotok Jawa ngono nggih. Dadi aja terus bahasa Indonesia. Artinya kita harus fleksibel. Apa fleksibel? Dadi kulon, ngerti enggak? Nggih. Kita ini nanti akan buru-buru aku cerita kalau kemudian apa nggih? Artinya ngeten, kita nanti akan bermasyarakat. Artinya kita akan pulang di masyarakat dan berbagai macam corak manusia. Jadi bentuknya itu beraneka ragam mengenai masyarakat itu. Cara kasarane sing gaplek yo gapleki ngono nggih. Nggih nek ngono nggih. Sing manut ya enten. Sing ruwet itu kan nalikane kita bertemu dengan orang-orang yang gaplek ini. Mulane kadang digambarkan kaya ibaratnya kaya telo digodhog tapi gak mateng jenenge apa? Ganyong. Nggih. Niku dipangan nggih ndadekno weteng loro, akhirnya terus nentut sing jelas weteng loro nggih. Nah, gak enak. Intine iki gak enak lah. Lah masyarakat yang model semacam itu sulit. Dan awake dhewe gak iso ngimbangi, nggak bisa menyesuaikan dengan dia, ya ajur. Makanya di sini pun jenengan harus juga bisa melihat situasi. Artinya nanti sampean bertempat di mana, oh modelnya bagaimana, harus bisa. Mulanya nih jenengan sing bahasa Indonesia kadang sudah terbiasa seperti itu, ketika di Jawa, di Jawa, berarti di Jawa ya minimal iso lah. Opo ora iso to nggih? Opo piye semangan poro ora iso. Mosok nek saiki artinya mereka di pondok iki kita apa ya Jawa to gak mungkin to kene alhamdulillah segala puji lillahi bagi Allah kan boten. Ternyata ketika kita di sini di pondok pesantren salaf ini maknanya kan alhamdulillah utawi sekabehane puji. Iki nek gak dikulinakno apa ya sekabehane puji. Bingung nggih. Artinya sedikit-sedikit berarti harus bisa harus tahu ngoten ya dengan bahasa kita saya. Berarti nek memang kula ya pernah tahu ngono nggih. Dadi makna ala bahasa Indonesia itu ya enten ngono nggih. Dadi alhamdulillah segala puji lillahi bagi Allah Rabbil Alamina yang apa mengirani itu? Yang mengirani ya? Yang menguasai alam. Nah, tapi kuintung lho Mas kula. Ngerti bahasa cekintung ora? Iki lho gak enak ngono lagi. Cara ngombe teh iki gak legi ngono lho. Ibarate. Niku cara ngene gak enak cekintung padetan. Jadi maksud saya, jadi bagi teman-teman yang mungkin belum bisa sama sekali belajar sedikit-sedikit ngoten nggih. Dadi dari iki cara kula ngomong rada Jawa bareng ngoten niku dimakfu mawon ngono nggih. Kula nek kon bahasa Indonesia mentok ya lugu ngono. Gak pantes jenegara bahasa Indonesia. Wong desa tengah sawah bahasa Indonesia gawayang. Situ sana itu nggih. Pintunya ditutup ngono ya. Nanti ada kayak enak. Jadi tapi tetap
saya pun harus juga fleksibel mengenai maksud saya. Berarti ketika saya menghadapi orang yang berbahasa Indonesia, saya bahasa Indonesia. Ketika saya menghadapi orang Inggris, saya juga harus bisa berbahasa Inggris. Walaupun misalnya I miss you, I need you, I want to kiss you, artinya kita sedikit-sedikit harus bisa. Nanti sampai kok ngadepi wong Arab iso bahasa Arab, isomu sembarang, pokoknya Arab nek harus ngono iso. Wong ngadepi wong Cina ya putih iso bahasane cuilan sheng. Nah, cuilan sheng, enggak masalah. Artinya kita harus bisa menghadapi siapapun itu. Sudah. Ama batu anapun ing dalam sause basmalah hamdalah salawat wassalam, artinya Kiai Musonef ini ketika beliau setelah membaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, salawat dan salam yang kemarin, fahadhi mongko utawi ikilah perkara kang ana jerone atine Musonef. Dawa ya, sajane cara nek mbok garap ya penak. Fahadhi mongko utawi ikilah al-hadira fi dhihni, dadi perkara sing jero manaipun beliau ngono lho. Iku risalatun kitab cilik. Muhimmatun kang penting. Muhimmatun kang penting rotab tuha kang ngurutake sapa ingsun ing risalah. Rotab tuha kang ngurutake sapa ingsun ing risalah ala arba'ati fusulin ing atase papat pira-pira fasal. Ala arba'ati fusulin ing atase papat pira-pira fasal wa khatimatin lan pungkasan. Dadi ning ngene jerone angen-angene ning ngene manahe Musonef niki beliau duwe angen-angen ngoten nggih. Akhirnya dimunculkan sebuah risalah kitab cilik tapi ini penting. Kenapa ini dikatakan penting? Karena banyak sekali orang yang sudah berumah tangga, sudah berapa puluh tahun, bahkan sudah punya cucu, bahkan sudah punya buyut, tapi endingnya furqah, endingnya pisah. Ada apa enggak? Banyak. Kenapa? Karena ya satu, mungkin enggak ngaji iki. Iki cara mereka para artis itu loh ya. Mungkin saya yang lagi marak niku kan sing lagi viral niku 47 hari menikah dia sudah pisah. Nah sampean mungkin mengikuti ya. Sapa? Ngerti lah. Rizky karo Nadia Mustika Rahayu. Itu kan baru saja menikah. Dia nikahnya luar biasa deh, tanpa pacaran. Taruh bahasanya nek wong kae jeneng taruh dadi kenalan saiki gelem tak rabi. Oke, langsung jalan. Ini tapi endingnya seperti itu, endingnya kayak ngoten iki. Ini memang si dia belum pernah belajar di sini. Terus dia kok kuliah nang IAIFA. Terus ngaji bareng-bareng karo awake dhewe. Insyaallah gak terjadi seperti itu. Insyaallah tapi wong kadang wis ngeten wis di ayai wis dikaji, difahami ngoten nggih. Tapi endingnya kadang ya nek pisah. Nah ini harapan kita ngoten nggih. Sedikit banyak kita memahami kitab kecil ini yang mungkin Musonef sangat penting ini untuk nanti ketika kita sudah berumah tangga sing wak-wak niki nggih sing umur selawe 17 niku nggih. Nah yang umurnya masih 19 ada ya? Ada, masih lama. 10 tahun atau 12 tahun yang akan datang. Tapi nggak ada salahnya kita siap-siap ngoten nggih. Aja kok bari japan agak muwaca malah bingung jenengan. Artinya teori kita punya. Nah, ngoten nggih. Teori kita punya, nanti tinggal prakteknya kan lebih enak. Berarti karek merealisasikan, karek melaksanakan, oh aku jadi wong lanang, jadi seorang suami harus bersikap semacam ini. Saya sebagai seorang suami, saya harus bertindak semacam ini. Nah ini kalau kita sudah diatur, sudah punya wawasan, insya Allah berarti ya. Kadang ngeten, wong rumah tangga itu nggak semudah kita membalik telapak tangan.
Saya yang sudah merasakan. Nek mbiyen karepe rapi ndang-ndang tapi jebule nek rapi mikir berang-berang kali. Ngono nggih. Walah tibakno ngono. Tapi yo enggak selamanya terus ada seperti itu enggak yo akeh senenge lah. Itu kan kita. Kita seneng piye lho nggih. Cara awake dhewe kesel terus bojo nyambut karo iya ta. Enggak, wong lanang dikasih senyuman seorang wanita itu rasa capek dan lain sebagainya itu hilang deh, tenang gitu lagi. Insyaallah kabarnya. Kalau jadi bojone mawon bagi. I'm sorry bahasa kasarnya wong pacaran itu mawon. Mungkin yang pernah merasakan. Asik. Iya lah. Niku jenengan kesel-kesel terus karo areke ditelepon ngoten niku kesel ilang lho. Nggih napa mboten? Pasti. Niki lagi apa? Lagi pacaran apa masih halalan toyiban. Sudah halal betul. Wes misan mulai. Ya Allah, misan. Sing aku ki nyimik-nyimik sing tuwek lho nggih. Sing tutup telinga saja yang muda-muda. Masih jauh, masih jauh. Aku jek cilik. Cilik, tapi Agnes. Artinya ya dan artinya ya bisa dikatakan penak nggih mboten penak mulane kadang nek makolahe wong Jawa lho niki. Wong rabi niku jarene enake sak renteng rekosane sak rendeng bahasane. Enek sing ngoten niku. Artinya tapi sebenarnya makalah ya bahasanya gitu. Peribahasa orang Jawa itu juga bisa dikatakan betul, juga bisa dikatakan salah. Artinya tergantung kita. Bisa saja kita tetap seneng terus ya sakit kok. Artinya kita memahami wanita, wanita memahami kita. Mereka ngeten. Orang yang kalau masih pacaran itu kan kelihatannya baiknya saja, nggak enak, jeleknya mboten enten. Tapi ketika dia sudah dikobil tuh nikah, ngoten nggih. 1 bulan bisa api, 2 bulan masih baik, 3 bulan gak wani ngantuk di menamu ngarepmu. Tapi nanti kalau sudah beberapa tahun sudah punya anak, biasa brot biasa. Ngantuk di ngarepmu itu biasa gitu. Artinya mulai aslinya seorang wanita itu akan muncul ketika sampai sudah nikah beberapa tahun. Dari saya saulan ya lah apik tok. Mas kopi. Bilang mboten kopi kalau berwaleh zamane mondok kopi. Nek ngokop. Wes biasa tapi nek ngokop lah. Iki kan sing rumah teh awas. Ben pengen ya wes. Nek paham yo ngono kae yo. Ngene lho, den awakmu sing gak patek paham nek kancamu kuwi melok guwa. Aja sampean gak paham, kancane kuwi gak melok guwa kuwe tok goblok e. Enggak lah. Tapi nek kancane kuwi malah paham gak rasa. Sebetulnya kan mak hadoranya ini situ, ora paham ini kumbakan. Ini penting. Artinya ternyata cara nek dipenangan-angan, gitu penangan-angan ini tidak mudah nih. Artinya itu kalau memang sampai belum siap betul, harus sampai. Mulai ini belajar tuh sih. Ketika ternyata hak kewajiban saya sebagai seorang suami gini. Nek jenengan apa sudah siap dan sesuai dengan kitab ini, monggo sesuk rapi. Nggih. Nek budal bulet kok entot kok. Kalau ada yang diajak dari gawe ya entenono sampai tua ngono ya ora masalah. Semakin tua akan semakin mantap. Betul. Kalau saya amati orang laki-laki semakin tua itu istrinya semakin muda. Masya Allah tapi ketika sampean punya keistimewaan. Tapi tua tapi gak diopo-opo sapa sing ngarep. Ora sing ngarep. Ini kalau amati semacam itu. Saya dengan istri saya itu kacau 10 tahun. Kalau 10 tahun. Bening teman. Ya tapi ana sing dandalne le, ngono ana sing dandalne. Lah awakku tua tapi karo sing dandalne ya. Soro sampe rapi 45 bojomu ya 40 tahun. Gasak pisan yo tek.
Sabar gitu, sabar, insyaallah. Enggak, artinya kita sekarang susu dengan masih muda, masih panjang yang harus dengan raih, ya, minimal kita belajar dulu, ngerti mungkin. Dan ini kali musonef ternyata kitab ini rotab tuang ada arbaati fusulin ini buat kata pembahasan. Hanya ada 4 pasal, namanya. Patang pasal ya orang dina aslinya nek terima makan itu ambil khatam misalnya ngono. Betul sadang-sadang ngono. Jadi ada 4 pasal dan diakhiri dengan khotimah, ada akhiran, ada pungkasan yang untuk melengkapi daripada 4 pasal tersebut. Al-faslu ta'i fasal al-awalu kang awal. Pembahasan yang pertama tentang apa? Al-faslu ta'i fasal al-awalu kang awal iku fi huquqi zaujati. Ing dalem pira-pira hakke bojo wadon. Iku fi huquqi zaujati ing dalem pira-pira hakke bojo wadon ala zauji abot ing atase bojo lanang. Ala zauji abot ing atase bojo lanang. Al-faslu ta'i fasal asani kang kaping pindho. Al-faslu ta'i fasal asani kang kaping pindho iku fi huquqi zauji ing dalem pira-pira hakke bojo lanang. Ing dalem pira-pira hakke bojo lanang ala zaujati abot ing atase bojo wadon. Ala zaujati abot ing atase bojo wadon. Pembahasan yang pertama ini terkait dengan haknya seorang perempuan atas orang laki-laki. Ini berarti ada hak, ada kewajiban. Hak itu adalah sesuatu yang harus diterima seseorang. Jadi istri itu punya sesuatu yang diterima. Nah, ala zauji ini berarti kewajiban seorang laki-laki. Kewajiban ini berarti sesuatu yang harus diberikan. Sebaliknya, laki-laki juga punya hak, perempuan juga punya kewajiban. Artinya ketika kita seimbang, kita ta'adul, artinya kita juga memberi kewajiban kita sebagai seorang suami diberikan kepada istrinya, dan sebaliknya ketika istri ini juga bisa memberi kewajibannya nenggone bojone lanang, insyaallah damai niku. Saiki kadang kan buatan kode egois sih. Nah iya toh. Nggih. Rata-rata seperti itu. Jadi dia nggak mau memberi kewajiban tapi dia menuntut haknya. Ini loh sing repot. Sing wedok, ku sampean kudu ngene Mas, kudu ngene Mas, kudu ngene. Ora ana karek. Mas turun. Nggih. Lepas gitu loh, sak ganas-ganas wong lanang lho. Tamong iki rahasia. Rahasia umum nih. Artinya seganas-ganasnya seorang laki-laki ini ketika di hadapan istrinya dia tidak punya daya apapun. Betul. Sampai ning njaba koyo sapi papat iso mbok gasak kabeh. Tapi nek arep bojomu ini kelemahannya orang laki-laki. Ngono lho. Apa meneh? Nira muring-muring omah, bojomu omah. Ngene tok nggih. Modal meringis niku lho wong lanang wis katok. Niku anune nggih, memang apesmu nek kuwi keapesan. Mula wedok tak ngaji muslimat tak omongi, Bu jenengan mboten usah bingung. Tapi rahasia wong lanang tak tutune tak kopong nggih. Niku nek jenengan kok bojone galak, bojone kasar mboten usah bingung. Lah pripun tak carane buka rokmu. Wes rasa apa-apa. Kelemahan ngono lho. Mulane Pak Anwar Zaid kena ceramah ra ngoten kok ngomongi wong masyarakat pirang-pirang ditompo, ngomongi bojone pret ra ngono lho. Malah dipretno karo bojone dhewe. Ya ngono tiba-tiba yo ngalami. Ngono lho. Nggih. Ngono ternyata ketika aku muslimatan wong entuk-entuk, tapi bojoku tak omongi ngono tok ya. Wah, bener iki Pak sing digawene Pak Anwar Zaid aku ngomong. Tak lakoni tenan. Lha niki sama, nanti jenengan cara ning jopo dadi singa mimbar atau mimbar singa ngono lho. Pidato mung ngene ter ngoten nggih. Kuwabe wong mantuk karo ngomongi bojomu urung mesti. Malah dipretno ngono. Niku memang seperti itu ngono. Kembali artinya nanti ketika kita ta'adul, kita seimbang, sama-sama kita memberi kewajiban, sama-sama kita
Mboten. Menetapi hak-haknya, ngoten nggih. Artinya berarti cara wong wedok duwe hak apa jenengan ladeni wong lanang kudu piye. Terus wong wedok kudu piye insyaallah enak. Lah hake zaujah niku napa to? Hake zaujah niku ya cara wong lanang iki kudu nyrawungi sing apik, kudu nggae biaya, nggae mas kawin, ngono nggih. Nek rapi ya kudu enak mas kawin nih. Ya niki memang mas kawin niku kan jenengan simah, jenengan rapi, akad nikah, gak tanpa mas kawin. Kok upama begini sampean arep bojomu nolak, gak masalah, gak dosa. Apa mergo sampean urung kayak mas kawin, ngono lho. Tapi nek sampean sudah memberi mas kawin, bojomu kok cak apa to? Bal-balan iku lho. Bal-balan. Bal-balan ora bal-balan. Bal-balan iki kok sampean pahamane bal-balan angbal iki. Bal-balan luar biasa. Bal-balan iki lho. Niku kok sing wedok kok nolak dosa sing wedok. Mulane menangi jenengan wis gak mahal. Mulane sok ben cara nikah harus kayak mas kawin apa ngono lho, gak masalah. Duwemu sandal cepet, mana sandal cepet kok gelem. Mungkin masalah to. Wong pernah to ana wong wedok sing luar biasa. Napa? Mas kawinnya niku hanya minta 1 gelas air putih. Wong wedok niku luar biasa. Tapi bareng niku njaluk BMW. Mas rumah tingkat sawah hektaran. Betul, ini tapi tenang betul ada, ingatan ya. Ini sebenarnya kan tidak mempersulit kita. Jadi kanjeng Nabi itu melani nak dawan salah satu pun dawan ini kan mas kawin walaupun hanya cincin dari besi kan betul masalah. Tadi kita memperingan jenengan, jadi gak ribet saja nih. Kadang bukan wis tua gak rapi-rapi bondone rong enek. Lha apa nganggo cara cincin kok tok niku ora saged to nggih. Ngerti gak? Kok bapak klopo niku enek mbiyen marak-marak. Lho kok ning ngoten niku gelem Dik. Helm nek wong wedok nek kadung lope niku sapa ya gelem. Wong wedok gampang kok. Modale sebetulnya lope dhisik ngono lho. Niku enak. Kayak apa ya gelem wong wedok ngoten niku. Apa meneh kena rayon gombalmu nih lepok-lepok ngono ya. Iki enak. Jadi nanti ketika kita sudah berumah tangga yang jelas ini harus yang paling api sing paling sae niku yang penting jangan menuntut hak jenengan tapi bagaimana sampai memberikan kewajiban jenengan kepada istrinya. Sebaliknya perempuan juga seperti itu, jangan menuntut haknya tapi berikan kewajibannya. Artinya apa? Ketika kita sudah bisa memberikan kewajiban kita nenggone haknya istri, niki dia akan berpikir, bujuk wis koyo ngene nek latine aku, wis koyo ngene nek ngrambut aku, wis koyo ngene nek nyrawungi aku. Dia akan berpikir. Berpikirnya apa? Dia pun akan kembali memberikan kewajibannya dia sebagai seorang istri. Jadi ojo nuntut, Dek. Sampai dadi wong wedok iki kudu ngene. Alah malah ditloteh enggak ngono ya. Jadi enggak usah banyak menuntut niku. Lah artinya di sana-sana ini nggih dan banyak di luar sana pisah. Ini ya ngoten itu karena dia menuntut haknya tapi tidak mau memberikan kewajibannya. Lagi nanti pembahasan di belakang kewajibanmu apa iling-ilingan ngono nggih. Lah ngeten iki terus sampean sing wedok pas rapi gak tau ngaji ngeten iki. Sampeyan gayane yo ngaji yo nang arep bojomu ngono iki. Duduhne wong wedok kudu ngene tidakno. Lah ngoten niku lho. Niki cara trik nggih tanpa kita menyuruh tapi dia tahu dengan jenengan ngaji. Dan gak tau ngaji ya malah piye nek arep ngomongi ngono. Al-faslu ta'i fasal as-salisu kang kaping 3. Al-faslu ta'i fasal as-salisu kang kaping 3. Iku fi fadli sholatil mar'ati ing dalam utamane sholate wong wadon. Iku fi fadli sholatil mar'ati ing dalam utamane sholate wong wadon fi baitiha ing dalam omahe mar'ah. Fi baitiha ing dalam omahe mar'ah. Wa fi annaha lan ing dalam satemene sholatil mar'ati fi baitiha iku afdalu luwe utama min sholati ya saking sholate mar'ah.
min sholatiha saking sholate mar'a ma'an nabi sertane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-faslu ta'i fasal ar-rabi'u kang kaping 4 iku fi hurmati nadri rajuli ing dalem harami ningaline wong lanang. Ing dalem harami ningaline wong lanang ilan nisa maring pira-pira wong wadon. Ilan nisa maring pira-pira wong wadon al ajnabiyati pira-pira kang liya. Angel nek yang wis nek kadung nek putih-putih lewat nggak melorok malam ya. Gak perlu kayaknya dekat yang gerbang kalau kami nyawang mbak-mbak sing dadi mobil bak untuk wedhus ya. Lho lho angel tenan pancen angel ae dhewe nggih angel iki. Nggih kok masalah normal orane ngono ya. Niki haram. Tapi kadang awake dhewe malah kaya golek ngono ya. Walaksilan suwali tapi padha wae kok lanang wedok nggih padha saweneng cara wedok ndelok kangkang ya saweneng kangkang ndelok tah mbak-mbak niku ya seneng niku ya naluri pancen nggih ngoten niku wa malam perkara wako akan tumiba fi ing dalem kamaran perkara wako akan tumiba fi ing dalem minaz zatri saking nikah niki mangke untuk pasal yang ketiga menerangkan utamanya seorang wanita sholat di dalam rumah. Yang nomor 4, pasal yang keempat ini adalah menjelaskan tentang haramnya orang laki-laki melihat wanita lain, artinya adalah bukan mahramnya, atau sebaliknya seorang wanita melihat seorang laki-laki. Niki ya, yang cara awake dhewe kira-kira iso menghindar apa mboten. Tapi ketika dengan anak tahlimat kok pas jenengan itu masuk hampir langsung merem kan juga kan betul masalah nih ketika memandang hanya seret kan betul apa tuh pokok juga kedep nggih tapi nek jenengan kedep ke santung yang nek saleh ngono nggih tapi nek cantik waktu ngene ae ngono sawawa terus pas seperti gak kedep nggih lah tapi mboten jarak ngono nggih pas libat terus ada seret ngono nggih ngene ae ngono nggih nek monok nek kata sing pas kan besok maneh ngono iki gak pas iki. Al-faslu ta'i fasal al-awalu kang awal. Al-faslu ta'i fasal al-awalu kang awal iku fi huquqi zaujati ing dalem pira-pira haqqi bojo wadon. Iku fi huquqi zaujati ing dalem pira-pira haqqi bojo wadon ala zauji abot ing atase bojo lanang. Abot ing atase bojo lanang qala dawuh sapa Allah Gusti Allah. Qala ta'ala sapa Allah Gusti Allah ta'ala halimah luhur sapa Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa 'ashiruhunna bil ma'ruf. Wa 'ashiruhunna lan rawuh ana sira kabeh ing nisa. Wa 'ashiruhunna lan rawuh ana sapa sira kabeh ing nisa bil ma'rufi kelawan bagus. Pergaulilah mereka niku ya istri-istrimu ngono nggih dengan baik. Niki tendensi nggih dasar bahwa kita sebagai seorang suami punya kewajiban untuk mempergauli istrinya dengan baik. Lalu dimaksud dengan bil ma'ruf bagaimana? Bil ma'ruf niki bil adli ngono nggih. Jadi dengan adil. Artinya ketika nanti jenengan bisa menikah 2, 3, 4 mungkin ya. Amin. Tapi nggak masalah, boleh. Wong Al-Quran malah tuntutannya kan seperti itu saja nih. Jadi uang rabi papat ini berarti sudah sesuai dengan dasarnya, sesuai tuntutan Al-Quran. Piye dawe? Fankihu ma tobalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Gitu. Nah, niku nek nalikane jenengan maca diwakofne ning ngene fankihu ma tobalakum minan nisa'i masna diwakofne niku nolak ora? Mboten pareng. Wasulasa gak pareng. Waruba wakofne niku kuwi. Ngono lho. Lah niki berarti ketika enek wong lanang kok rabi papat niku berarti wis melok dawuhe
Gusti Allah niki lho nggih. Dadi menerapkan iku gak masalah nek sampean kuat tapi. Ngono nggih. Tapi nek wong lanang kok rabi loro telu, rabi loro, rabi telu niku berarti wonge beriman. Qanaah ngono nggih. Nek wong lanang seumur hidup kok rabi siji, licik to wong. Licik piye kok dawuh kan mbak khiftu. Nalikane jenengan khawatir keesuk adil kan licik to wong iki. Tapi ternyata dari kita-kita itu banyak orang licik daripada orang kendel. Banyak yang licik rata-rata ya setuk ngono nggih. Tapi ini kula nate kemutan serius nih. Tapi bukan ini ceritanya nggih bener napa mboten. Wong nek lanang kok rabi loro telu niku angel mlebu neraka. Terus cerita niki wong bener ngoten nggih. Tapi kok nggih cara sing rapi-rapi ngono ya daerah-daerah. Cara Banyuwangi itu biasa, cara Kiai Rapi Simah sampai loro biasa nggih nek daerah Banyuwangi. Nek Kediri jarang. Senegoro malah kae blas. Nggih. Niki artinya ngeten. Juga serius cerita ini benar apa enggak? Tapi saya pernah dengar. Niku ada salah satu cerita. Nek wong rapi telu. Nggih. Mbok nomor 1, mbok nomor 2, mbok nomor 3. Akhirnya ketika neng akhirat ngoten nggih. Niki ternyata bojone sing tuwek berarti nomor 1 nggih. Bojo sing nomor 1 niki gak trimo. Ngono nggih. Protes ning malaikat. Protesnya pripun? Malaikat nggih. Niki kula nalikane ning donya niku selalu tersakiti. Panas. Lha apa masalahe? Mergo nggih kula niki dilarakne karo bojo kula. Lha dilarakne napa? Lah bojone kula niku rapi telu. Nggih, rapi telu niku kula panas. Nek panasnya srengenge ora masalah. Nek panasnya hati. Sakitnya di sini. Nggih, niku lho nggih. Terus karepmu kula mergo ngeten, kula mergo ning donya niku panas. Saiki bojone kula kudu digawe neraka ben iso ngrasakne panase apa sing pernah tak rasakne panase ning donya. Niku protese bojo sing nomor 1. Maten-maten tiyang niki dibeto karo malaikat. Nggih. Cetuk bojone sing nomor 2 karo nomor 3. Akhir ditangwati malaikat. Arep mbok gawe ning ndi? Wong lanang kuwi tak gawe ning neraka. Lha nyapa kok ning neraka? Mergo biyen ning donya ning nglarakne bojone iki. Sik malaikat wong sampean mergo gak tau rabi. Iya malaikat ora rabi to. Keten malaikat. Yang jaluk niku garwa kula. Bojone kula, bojone niki. Ngono nggih. Lah niku upama malaikat nggih, kula mbiyen ning donya cara ora digawekno omah, gak digawekno panganan, ora dikei panganan, ora disandangi. Niku kula pun marem gara-gara kula dirabi tiyang niki. Lah kula niki ngeten iki lho malaikat nggih, kula sing qanaah nrimo krana kula marem dirabi bojone wong niki, kula lak salehah tapi nggih. Iya jawabane ngono. Lah kula nek salehah niku nang swarga ben neraka. Jawabane malaikat, ya swarga. Lah nggih nek ngoten iki bojo kula niki tak ajak teng swarga. Akhire malaikat bingung yo ajak teng swarga. Ngoten nggih. Lah niki lho nggih. Niki cerita duka niki bener apa mboten tapi kula pernah cerita niki kok ngene Kiai, salah setunggalipun Kiai. Artinya niki guyonan apa ya tenang. Cara ada yang menolong lah ngoten. Niki tapi nek jenengan gak anu nggih, nek gak iso adil ya bener sitok ae wis. Sitok nek rantek. Kok entek sitok lho urung oleh. Pertanyaan kan bener. Sitok urung oleh. Cara pembahasan yang semacam ini berarti kan bagi mereka-mereka yang sudah punya satu lah ngoten nek pengen nambah monggo lah ngoten nggih. Lha tapi nek iso sitok urung duwe ya ora usah ngono nggih. Tapi gak usah gesek, gak usah. Lha niki. Dadi bil makruf. Jadi apik adli. Jadi cara di bojo loro ya nginepe cara sing setoke 4 dina ya 4 dina kabeh, 3 dina kabeh. Coba nek mbok wek 2 dina, setoke engko 4 dina ya dadekno meri. Ngono ta. Dan iki angel ten mriki. Tapi cara adil iki hanya dari segi anu le. Napa nggih? Nek kok rumah sekolah ya nggih. Nek lo rasa cinta itu nggak bisa kita adil. Tetep salah satu yang diunggulkan. Nggak bisa dihapusin adil. Nggih, cara jenengan
Mungkin nanti sampean bisa merasakan ketika sudah punya anak. Kadang wong tua anak papat, anak 5, ini mesti ada salah satu yang paling disayang, mesti enak. Orang mungkin wadon mungkin secara fisikal bisa kalau sitoke dikai sepeda motor, kalau sepeda motor kabeh bisa get, betul itu. Setunggal tukane mobil kabeh saged secara fisik lho nggih. Tapi nek ati mboten saged. Mesti enak salah satu yang lebih dicondong. Ini ku mesti enak. Ngoten nggih. Tapi mulane bahasa bil adli ini bukan temrit ngoten nggih. Jadi cara bahasane mulane nek ngene kitab ning ngene tengah iki ora enak to nggih. Bil adli fil mabit wa nafaqah wa bil ijmali fil qaul. Jadi adil ketika nanti dalam segi nginap, dalam segi gilir, ngoten nggih. Niki 1, nomor 2 dari sisi nafkah, sitoke dikek 20.000 kabeh, dikek 1 juta ya 1 juta kabeh, dikek 20 juta ya 20 juta kabeh. Ngoten nggih. Wabil ijmali fil qaul, terus ngomong rapi. Wong wedok ngapunten. Gampang ceklek. Wong wedok niku gampang tersinggung. Mergo apa? Yang dikedepankan perasaan. Nggih, perasaan. Nggih. Niki kula cetok lapan. Wong kula niku nggih. Muring-muring mboten saged. Nesu niku kula mboten saged. Tapi ketika saya berbicara keras, ngomong banter, ngoten niku lho nggih. Niku kula nate, ya kula mboten sengaja dan ya tidak saya sengaja memang, ngoten nggih. Iku saya ngomong keras, dhuwur ngoten lho nggih. Niku bojone kula niku langsung nangis. Batanane apa batinku? Gara-gara apa? Aku ngomong banter, dikira nyeneni. Ya Allah, itu. Batin kula sampe pisan betok aku ngomong banter, bal gak tau ngono lho. Lah niki lho, nek wong wedok nangis, awake dhewe suka bisa meneng-meneng. Ngono lho. Kadung drodosan malah kudu nangis awake dhewe niku. Ya terus kalau tadi. Niki wong wedok lemah banget. Tenang nggih. Lemah banget iki betul nggih. Mulane kudu hati-hati. Jadi kalau kita di dalam berucap, mungkin sampai yang jopo biasa, kalau miso biasa nih. Kalau ngono ya biasa. Tapi ketika di hadapan istrimu, ojo sampai nada keras, nada tinggi, muring-muring ya Allah. Angel kita nong rambut wedokan. Tenang ya. Kalau lena urus siap tenang, ojo sampai. Nek wis siap ngomong aku tak boleh nawa agama kapan? Insyaallah. Kalau nek umur selawe ya umur 35 ora ya ora masalah to. Sebetulnya kan wedok. Sebetulnya wedok apa wedok penting? Wedok penting ya. Dan iki tadi mulane bil ijmal fil qaul, dadi ngomong sing apik, ngomong sing alus ning wedok niku penting. Mergo apa? Siji gampang ceklek. Nek wedok ceklek angel dandanane. Niki mulane ngati-ngati njenengan. Wa qala lan dawuh sapa Gusti Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa lahunna mislu alladhi 'alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali 'alaihinna darajah. Wa lahunna lan iku keduwe nisa. Walahunna lan iku keduwe nisa misrul ladzi utawi padane perkara alaihinna ing atase nisa bil ma'rufi kelawan bagus walil rijali lan iku keduwe pira-pira wong lanang Wali jali lan iku kedue pira-pira wong lanang alaihinna ing atase nisa darajatun utawi sak derajat mawon. Artinya seorang wanita itu punya hak yang seimbang dengan kewajibannya menurut cara yang ma'ruf, cara yang bagus. Walaupun akan tetapi para suami ini mempunyai satu tingkatan kelebihan. Ini artinya tetap ya, ini adalah tuntutan kewajiban kita sebagai seorang suami harus berbuat yang baik. Ternyata ketika orang nggak bisa memahami, apalagi yang punya karakter yang gampang emosi. Niki cara kesalahan sedikit yang dilakukan oleh istrinya ini bisa membuat orang laki-laki gak karu-karuan. Dan ini kita harus sadar, kita punya kewajiban, punya tuntutan
Kita harus bil ma'ruf dalam segala hal. Nah, mulai ya iki masuk ngrasani ya. Nek disebutne jenenge gak ya? Betul ya? Tetangga saya. Guys, ngono. Niku masyaallah, niki kula sering mireng ngoten iki. Ya ngoten niku bojone gampang dikaplok, gampang dicecek ngoten iki. Ini ulama kayak ini kan sepiye ngono lho. Lah ini perlu dikaji, perlu diulang ngeten iki mestine wong niku nggih. Kon ngaji ngeten iki ben roh. Padahal kita harus memperlakukan seorang istri dengan ma'ruf, tapi tidak. Cara emosi saiki langsung cecek, langsung tapuk ngoten niku. Lah wong wedok kok ditapuk, diomongi keras mawon iku wis nangis ngono lho. Dia malah justru kadang seorang nek wong iku gampang perasaan le. Niku dia lebih sakit omongan daripada pukulan. Ngono lho. Lah dikaplok tok ada pirang dino to rasane, paling ya sak jam semari to nggih. Tapi nek disakiti dengan kata-kata ini tidak akan lupa seumur hidupnya. Ngono lho. Mulane tenang, betul dihati-hati betul ketika sampean matur. Sampean ngomong, sampean muni ning ngene bojone. Ngono lho. Iki artinya secara fisik kita juga tidak boleh keras, secara kata-kata juga tidak boleh keras. Mulane latihan sing lemah lembut ngono kae. Ya saiki belajar karo kancane ngono kae. Lanang padha lanang ora masalah. Maksudnya gak masalah belajar ngomong halus ngono lho maksud kula. Ya, terus kalem. Apa iki debet-debet. Prakteknya dari sisi kaulnya, dari sisi omongan, maksud kula ngoten. Jadi prakteknya kok terus sampean kasih sayang karo jadi ini bahaya. Jadi hati-hati. Ruwayat dari riwayatake anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa ana usa temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fi hajjatil wada'i ing dalam haji pamitan. Haji wada niku setelah beliau haji terus sedo, mulane dalane haji wada. Fi hajjatil wada'i ing dalam haji pamitan badaan hamidah ing dalam sause yen to muji sapa Kanjeng Nabi. Ing dalam sause yen to muji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah. Allah ing Gusti Allah. Wa asna lan ngalem sapa Kanjeng Nabi. Alaihi ing atase Gusti Allah. Wa wa'adha lan mituturi sapa Kanjeng Nabi. Ala iling-iling. Wastausu lan padha wasiato sira kabeh. Bin nisa'i kelawan pira-pira wong wadon. Khairon ing bagus. Fa inna mahunna mongko angin pestine utawi nisa. Iku awanun boyongan indakum ing dalem sanding sira kabeh. Laisa ora ana apa kelakuan iku tamliku nabi so miliki sapa sira kabeh. Minhuna sangking nisa syai'an ing suwici-wici wairodhalika kang sakliyane khair mengkono khairon illa ayatina angin yento nekani sapa nisa bifahisyatin kelawan penggawe Allah mubayyinatin kang pertelo. Fa ing fa'alna mongko lamun nglakoni sapa nisa
Fahjuruhunna mongko ninggalo sapa sira kabeh ing nisa fil madji'i ing dalem pira-pira nggon turu wadribuhunna lan mukula sapa sira kabeh ing nisa dorban kelawan pukulan waira mubarrihin kang orang larakake iki Kanjeng Nabi nalikane haji wada niki beliau cara khutbah ngono. Ketika beliau setelah membaca hamdalah terus membaca sholawat niki terus dawuh itu teri ala wastausu bin nisa khairon iling-ilingo kabeh nggih wastausu bin nisa'i khairon. Dadi kongkon matur kongkon ngomong ning gone wong wedok niku kanthi apik. Fa inna ma hunna awanun indakum laisa tamlikuna minhunna syai'an ghaira dzalik. Jadi mergo ngeten. Seorang perempuan di hadapan kita ini hanya sebatas napa nggih tawanan bukan milik kita ngoten. Awake dhewe gak duwe ya atas batas ngoten niku tok ngoten lho. Dadi awake dhewe gak iso terus memaksa yang lebih dan lain sebagainya ngoten nggih. Berarti awake dhewe mulane ada tuntutan dikongkon sing apik. Mergo diapa-apakno ngoten. Nah, wong wedok niku anu to secara anu lho niki tapi kaya praktek niku paling. Nek wong lanang niku jenenge akale enek 99. Rasa malunya 1. Ngono ya. Nek wong wedok isine 99 akale 1. Niki tapi kadang juga bisa dibuktikan ngoten nggih. Saiki contoh kecil mawon. Nek cara wong kena masalah contoh enek alah omah kobongan ngono ki nggih cara nek omah kobongan iki wong wedok iki kapatus mikir isane mbok cicing-cicing rok ambek muni kobongan ngono ki tok tapi nek wong lanang kan enggak ketika nek kebakaran apa yang dia cari air timbone sik noleh ngono air terus sampai ada apa timbul air artinya dia berpikir saya harus apa iki nek wong lanang tapi nek wedok kan boten jadi dia lemot secara pemikiran niki juga gak ngelokne wong wedok nggih. Tapi kan kenyataannya seperti itu. Tapi kenapa ketika dalam sisi awake dhewe tidak bisa dipungkiri nggih. Cara the best ten putra karo putri niku sekata putra apa putri? Putra. Alah, kadang kolong. Sekata niku mesti putri. Kenapa ya? Ngoten lagi. Nggih. Apa wong lanang niku mergo alas kuno-kuno? Nah iki lho. Eleke kan temen nggih. Dadi cuek bebekmu iki lho sing ngono lho. Nek cewek itu kan boten siji ya telaten, nomor loro gengsinya juga ada, ngoten nggih. Nomor 3 kepengin terkenal yang putra. Lha nek jeneng dipampang wis terkenal lho kan jenenge Siti Mutmainah ya sebenarnya. Contoh Siti Mutmainah. Ini kan aku perasaan. Piye ya. Lah ngono ta nggih. Niku ya. Ya. Ini memang nek wong lanang kan mboten gak ada isin. Isine kan mau setunggal ta nggih. Anu iki. Mulane wong lanang niku mari gonceng pacar, critakno koncone biasa. Mari ketemuan critakno koncone biasa. Masya Allah. Kula sampai pernah dulu ketika waktu saya kuliah di Jombang tahun 2008 okay. 2008-2009 niku saya punya teman baru nikah okay. Cerita sakjane kan mboten pareng gak oleh kita membuka aib seorang istri gak boleh mari kumpul cerita Allah bojoku tiba ngono iki gak oleh ngoten iki. Cara anu lho nggih. Mboten pareng. Iku saelek-elek wong lanang. Nggih. Saelek-elek wong lanang niku orang yang menceritakan aibnya istri ketika dia setelah berkumpul dengan istrinya. Elek niku. Aja sampai. Dan niku ternyata koncoku niku cerita Masya Allah sampai jenenge angel buka niku. Niku sampai pirang
dino sih cari nih Enggak kado. niku cewitakno batinku oh bener berarti pancen wong lanang gak ngisip lah niku lho dadi hubungan dengan istri aku critakno kanca-kanca sampai 1 minggu ini baru jebol karena cerita lah ini kan mboten pareng to sakjane ngoten niku mergo saking sifat hayaknya enggak ada niku lho ya dadi sifat isine mboten enten malah biasa ta tapi nek wong wedok pol mari digawa calana ora mungkin dek cerita-cerita bolone ora mungkin ditutup tenan iku wong wedok. Dan iki tapi juga realnya, kenyataannya kok berbalik kadang. Kadang berbalik dari sisi akal dari sisi akal maksud kula. Lah nek ndelok ngoten niku berarti wong lanang kan kudu nuntun ngono lho. Merung akale situk lho. Mulane jenengan dadi seorang suami kudu nuntun tenan ngono. Kudu ngomong sing apik, nuntun sing apik ngoten niku. Beda ngoten nggih ketika illa ayati nabi fahisyatin mubayyinah. Ketika wong wedok gitu kok melakukan sebuah fahisyah perbuatan yang keji contoh kurek nesu ngono nggih. Lah niki bagaimana sikap kita fa in fa'alna fahjuruhunna fil madhaji. Ini berarti ketika kita seorang istri kok pure nusyus ngono nggih. Niki jenengan enggak boleh meninggalkan sampai ditinggal koma mboten. Tapi cukup gak usah mbok jak turu. Ngono nggih. Jadi sampean cukup fahjuruhunna fil madhaji berarti meninggalkan artinya cara bahasa saiki pisah ranjang. Nah, ngono ya. Ora sambok numesoni dan lain sebagainya terus mbok tinggal nang ndi ning ngene dulurmu apa tinggal mulih ngono ya. Aja lah ngono sampai sampean bareng cara bojone nggih guru-guru titik malah pulangkan saja aku pada mulai ya aja cukup ketika nanti bojomu kok gatok nesu kurek sampean turu ning ngarepan ngono bingung apa menawa adem-adem bingung tapi enggak usah macam-macam loh jadi ketika si istri ini melakukan fahisyah ngoten nggih perbuatan yang enggak sesuai nggih perbuatan yang jelek ini nanti kita beri pelajaran apa pelajarannya kita tinggalkan tidur artinya berarti gak seranjang. Lah niku nek sedina mungkin kuat lho. 2 hari 3 hari gak kuat. Gak kuat ngoten. Iki pembelajaran 1. Nomor 2, wa dribuhunna dzarban ghairu mubarrihin. Jadi dikongkon mukul tapi dengan pukulan yang tidak keras. Tapi ya ngaplok ini keras ora? Keras, gak usah ngoten niku. Kau usah nggo tangan nek mukul. Iya. Cekel sirahe. Gitu. Wong lanang niku mbot wong wedok niku mboten angel. Wong wedok niku mboten angel estu. Wong wedok nesu, ngoten nggih. Jenengan cedheki, jenengan rangkul, nggih. Terus karo ambek disuk-suk rambuté ngono nggih. Ngoten niku seluluh. Mboten angel, mboten angel. Kuwi enak, guys. Sampeyan kok saiki. Piye Pak yo bojoku nek nesu nanane gampang. Apa meneh sampean nyedhek terus karo nggawa abang-abang 10 ngono. Kuwi mbok dilek ngarep mripate ngono wis. Ngene. Wis kakal Kak. Mulane wong anu ngrayu aja lu penak. Wong wedok niku cara kon milih cah ganteng melarat karo cah elek sugih ngono kira-kira milih sing ndi? Sugih. Sing sugih. Mulane sing wajah pas-pasan pokok sampe duwe duit payu-payu. Gak usah bingung jenengan, gak usah bingung. Nah, ini contoh-contoh kecil. Artinya bagaimana kita menyikapi seorang istri ketika seorang istri nusyus, ketika seorang istri kurek, nusuk dan lain sebagainya. Ini ada beberapa cara yang bisa kita lakukan sebagai seorang suami. 1, kita tinggalkan saja, kita tidak menemani tidur. Ini sudah menjadi pembelajaran. Ini sikap yang baik. Nomor 2, mungkin bisa dipukul dengan pukulan yang tidak menyakitkan. Jadi sampai dikamplang sekolah cita lawa sampai dijejek itu bukan didikan. Mulane cara saya iki mukul piye ya?
cara mukul ngene ya tetep lara lho Lek. Ya mulai tak kei cara ngono lho. Alah deket terus. Ngono lah ya. Cek krasa ta wis sampe. Sek niku napa sih? Wong kaya kuah padahal ya ora paham. Malah guyu Pak. Terus ya malah gue ya. Ya pinter berkata cerdas mulai. Mustama Mas. Ya, enggak. Artinya tergantung jenengan punya cara yang bagaimana. Orang itu kan punya cara yang berbeda-beda dan wanita kita memperlakukan seorang wanita itu dengan cara yang sampean pahami, yang sampean anggap itu bisa seorang wanita itu bisa mengikuti kita. Seperti kan yo cara kok ditinggal turu malah nemen. Yo cedeki ngono kae. Nggih to. Penak-penak asli. Cara wong wedok niku pokoke dirangkul diayomi, ayem ngono lho. Sak nesu-nesune mbok cedeki mbok rangkul ngapa sih Dik, ngapa sih Yang, ngapa sih Beb. Lah ngono lho kae. Ngoten-ngoten niku wis wis ngene. Lho. Mulane nek masalah ngeten iki jenengan iso, nggih ta? Nek masalah iki jenengan paham, ngerti ngono lho. Tapi untuk yang lainnya dhisik ngono lho. Artinya aja timanu iso aku sesuk tak rabi aja. Oh masih banyak ini kewajiban-kewajibannya masih banyak ngono lho. Fa in ata'nakum fala tabghaw 'alaihin nasabila. Fa in ata'nakum mongko lamun ing sira kabeh. Fa in ata'nakum mongko lamun manut sapa nisa ing sira kabeh. Fa in ata'nakum mongko lamun manut sapa nisa ing sira kabeh fala tabghaw mongko aja apa ki sing paling penak ngene maknane. Fala tabghaw mongko aja goleki sapa sira kabeh. Makna sing iso dipaham langsung. Alaihina ing atase nisa. Alaihina ing atase nisa sabilan ing dalan. Ketika seorang istri sudah taat, ketika seorang istri sudah manut, niki wong lanang gak usah golek ukara, golek dalan piye amre bojone salah. Lah niki lho, kadang enten ngoten lho. Jadi orang yang di dalam rumah tangga bojone wis manut, tapi malah sing lanang sing gapleki. Nah, akhirnya golek ukara, golek goro-goro, ngoten nggih, akhirnya sing wedok nesu. Ini mboten pareng ngeten iki. Jadi ketika wong wedok wis manut, wis taat apa sesuai sing didhawuhne bojone sing lanang, niki wong lanang enggak oleh gapleki. Nah, ketika dia tabghau alaihin nasabilan, golek dalan piye amre bojone ngono kuwi, ngono lha niki sing salah. Mulane perlu digarisbawahi ngene nggih. Nek enek bojo sing wis manut, bojone wis taat, niki wong lanang ya wis gak usah golek rekodaya, golek ukara sing piye amre bojone nesu. Tapi ketika kok bojo nesu, niki sikap sebagai seorang laki-laki yang hebat, seorang laki-laki yang beriman iki. Jadi fahjuruhunna fil madaji karo wadribuhunna dzarban ghaira mubarrihin niki. Jadi boten angel. Jadi cara nanti ketika kita memang betul-betul sudah siap, ketika kita betul-betul sudah mumpuni, ngoten nggih, waya rapi-rapi. Oleh kemutan dawuh Pak Guru saya. Niku sing tuwak ngoten niku. Nyapa rapi-rapi ngoten. Dadi anak didiknya niku sing kata tuwak iki sewentak ndakon rapi ngoten. Itu Pak Guru saya ngoten niku. Jadi ketika sowan ngoten niku sing ketok tuwa, iki kapan rabi? Ngoten niku. Ngono ya. Lah cara wis jenggot-jenggot ngono lho. Saiki umure 19 jenggote dawa wae ngono. Ora kena diukuran di balok jenggot niku. Terus sampe ukuran terus. Terus aja. Ini kalau memang pancen ya mikir lah, pancen mikir. Tapi nek jenengan bisa napa jenenge ya cekakaran karo ilmu apa bahasa cekakaran itu. Saya seneng golek ilmu enggak masalah. Golek sak pok-pokmu ngono kae, sak pol-polmu. Tapi nek wis nganggur lapor iki. Ngono nek rapi, ngono kae. Dadi mulane kula iki nek ngomong ning arek-arek niku mulih mondok nggowo. Nek gak nggowo minimal 5 wis enek. Engko kudu ngono. Ngeten, tapi niki cara napa mboten ternyata ketika saya amati, ketika dia pulang, gitu, orang nggawa nomor 1, nomor 2 ning mah yo gurung enek. Ngoten niku suwi ngono oleh. Nggih suwi. Lapo aurane wis ra enek, wis ilang ngono nggih. Aurane wis ilang.
Lan jenengan nang kene gitu kan tipane wah arek pondok nakane sapa sing nakane arek Sumbersari. Sumbersari apa meneh ngono lho. Daerah kene mesti dingin ngono lho. Sampai nek sing mah ndi mah Sumatera ngono lho gak cara walaupun anu di Sumbersari tapi sing gak kene iki beda. Aurane beda. Marane sok nek mantuk di Sumatera. Nggowo. Nek gak nggowo ya nang Mas enek ngono. Lah sing diku apa? Ya saleh. Ngono lho. Anake wedhus juga wedhus. Anake sapi juga sapi. Tenang iki tenang. Sudah beberapa orang ya saya amati neng mah ternyata yo ngoten niku iso setahun urung oleh, 2 tahun urung oleh, 3 tahun urung oleh. Iki memang kan biyen Pak Guru saya ku nek dawuh ngoten niku. Nek mulih kudu nggowo utawa wis duwe petung ngoten. Niku Pak Guru nek dawuh ngoten. Lah niki cara jenengan bareng benjing nggih ngoten. Ki Aifa cara wisuda kurang setahun terus dunia kok isak yo sik berarti. Sing ari iki lho saya khawatirkan ngono nggih. Sing mbok ukuran iki Aifa nih ngono nggih. Nek iso selaras ngoten nggih. Dadi Ki Aifa wisuda lah kok dinia lagi kelas 3 MTS. Nah, ngono nggih. Iki kira-kira ucul apa ngenteni? Nah, Ucul ya. Lah iki ngono nggih. Lagi nek iso anu ya ditamati Alia. Iku regane beda, wong tamat sanawi karo tamat aliyah beda regane. Cara wong tamat aliyah karo sanawi ya beda, tamat MI karo tamat MTS ya beda. Bedane piye? Nek tamat MI dhek gak tau ngerti alfiah, otomatis. So tamat MTS gak aliyah, dhek gak ngerti balaghah dan lain sebagainya. Tetep beda, regane beda, tetep beda. Iki tergantung awake dhewe. Dadi mulane cara ukuran cara wisuda oke. Diniah dereng tamat terus nih karo mandan. Nah niku karo delok terus ke pantes gak tak gawa ngono nggih. Nek gak pantes yo golek neh nggih. Anu, mergo kula iki natean. Sadurunge jenengan rabi iku meleko sak ombo-ombo. Kula nate kedawuhan ngoten niku. Tapi nek sawise rabi meremo sak cidhut. Ngono. Iki piye maksudnya? Jadi sebelum kita menikah ini ki meripatnya dilebarkan ngono ya. Jadi melek sak ombo-ombone. Niki artinya apa kita mandang sana ki pas gak ya? Ki sesuai apa gak? Ngoten niku ngono lho. Ki sadurunge rapi boleh ngono lho. Boleh nggih. Artinya pandang itu tidak terus nderan nyaman mboten. Oh aku enek jenenge kok pengen takok li sapa lipate. Ngono carane. Kita mencari cara ngoten. Lah kok terus salah situ. Situ kali iki. Nggih artinya melek sak ombo-ombone seperti itu. Tapi ketika sudah menikah, kalau kita sudah menikah, wes meripat kudu ditutup. Wes, kita harus membayangkan sedunia ini yang paling cantik istri saya. Ngono. Ben gak apa, ben gak getun. Wong kadang ngeten nih. Wis rapi ngerti sing dulu dijatokno kae. Anu to nggih. Kadang nek sing ngoten niku, ngono lho. Mulane prinsip itu harus dipakai. Jadi sebelum nikah kita melek sak ombo-ombone nek wis nikah meremo sak ciut-ciute. Nek wis sampean meremo sak ciut-ciute kan berarti sekata api kan bojomu tok. Tanggamu ketok menor ya jarno, ketok semok jarno ngono nggih. Mau cara bojomu kok krempeng ya ora masalah ngono nggih. Dadi nek tanggane ketok bahenol ngono, ketok semok awak wis ngono. Mulane iki sing mboten patok. Mboten patok. Lah niki prinsip ngono. Wong lanang ya aja ngono, aja plan ngono nggih. Dadi punya prinsip ngoten niku. Niki tak warai. Tapi pelaksanaannya 5 tahun yang akan datang bagi yang umurnya 21 ngono ya. Bagi yang umurnya 19 ini berarti 12 tahun yang akan datang. baru bisa dipraktekkan kan ya. Terus lah niki sing jelas awake dhewe wis malah ya malah Nabi lah. Ini nikah. Pernah kalau supe ada salah satu telepon kiai ini kumat. Cara wong nek gak nikah terus dikon ngono mate. Gak enak. Gak enak jarine lho gak enak. Yes sok benek semayai nggo nek gurung ya dereng wis muga-muga padha karo tas Sumbersarine malah apik gitu. Senada seirama ora masalah. Lah cara gak tas Sumbersari
ya ora masalah. Pokoke sebetulnya kan wedok to. Ngono kan. Turune oleh hukum bae ngono ya. Dadi awake dhewe termasuk golongane Kanjeng Nabi an-nikahu sunnati. Nggih. Asu santai. Santai ora payu-payu ngono. Dadi paman rogiban sunati falaisa mini. Sapa sing gak seneng karo sunahku berarti gak termasuk umatku ngono ya. Dadi ya kalah kapan ngono guys. Muga kabeh oleh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.